Ayo kono nesu karo nyong kok kan makani wedhus kok nesu. Ono ditenono kono nesu. Bapak, kongkon. Janjiin ke kunci-kunci. Bensinin teh. Dulu ini gue biar ngomong karo ayah yo. Nesu barang. Biar ngomong yo. Meneh jam 5. Biar ngomong ya. Biar ngomong karo ayah yo. Pinjam ngomong. Saya ngomong. Ya, duitnya. Tapi kan lagi nesu. Gini apa ya? Kenapa? Hai, biar ngomong karo ayah. Kenapa? Ayah, yang jelek duit. Adene ki butuh Nyara. nesu. Ada metu kalau koncol yang nyarana bensin. Kamu gak ora cocok nesu karo bapakne, dikon apa ke nurut. Oke ya. Yo nya. Ngono ki butuh bapakne dikon nesu wae. Oh, Oke. nah, kok Nya, yo terus ya. cukup ora? Cukup kok nganu tak gawe tuwes bensin tok. Awas nek baline sore-sore. Yo, sik tak motor. Wis 4:30 lho. Yo. Langsung ngasih bengi-bengi.